Bonjol ke pori pun panjenengan wis ana tetembungan rawe-rawe antas semalang-malang kata putu. Budal lagi para wadya bolor tumuju. Kepo wakul bena yo mesti bawrojo ngantos sing ketinggalan. Sikepi kapan-kapan ada kowe ember umur deketi mangkat terus ki nganti surang koyo boto rubuh. Budal ayo, wela tala budal, wela tala. Hold up, it's a bad.